Jadi amfasil kholaik, dalan Dalan-dalan tumuju dateng pun Allah menikuni kunopo katahi pun kados katahi pun ambekane menung so niku okay. ojo gampang ngece ojo gampang maidu ngilok na wong mosok ngunudhari ni wong abik wong soleh moso wong koyo ngono darene wong Jadi parek ana pun Allah. Aja gampang ngilokno wong. Slagine lelakon niku diridhoi Allah. Aja gampang ngilokno. Mergo saben uang niku napa? Setiap ambekan niku nggadhah rasa piambak dateng ngersanipun Gusti Allah. Niken. kan mangkane menika wong torekot niku mik ditakokno zikir niku dikir nopo gak ono maneh jawabane zikrul anfasi li hifzil anfasi ya iku zikire atine sak perlu jaga nafase ing dalem mlebu metune ojo sampe ucul gae ning Gusti Allah